ora bakal balen dong takon apa kang dadi sediaku ya Kapet suan kemudian sang dan sukses. Kok bojone rak yo nesu nek sampai abang-abang. Nek medhot ka aja ngaku. Kaya ndek mang jalo esuk medhot. Iki kok bosanane ora lho, Tin. Ya Allah. Ayo Mas. Jaluk sampah Lah ya aku ya. Ojo wutuk Dimas. Cakil. Hop. Ikan nanti. Urung bar iki.
Lha piye? Golek duit. Aku ki sapa? Aku bojoku lah nek ora nek bobo. Nek sik bojoe nek mau mangkat bareng ade lo dandan mau bener aku bojoku statuse. Iki statuse wis beda lo dandanmu nakel aku janaka. Nek kene ora bojo-bojonan. Ngono oke. Ayo Mas monggo sing kerso Mas yo. Aku pengen malah mbok tawa-tawa nih. Menanggap mobil kan dadi mantan nanggap kowe. Oh ya Allah. Jan apa kok teko? Rene sik Apa? Apa? dadi wong sing tanggung jawab, sing profesional. Lah kowe ngopo perkara tak obok-obok aku dadakan Bali. Kudune iki sing nesuki aku ora kowe. Apa iso? Lho, ya iso to kowe ngomong. Nek iki mau jaremu sambatan, bayarane 2 juta. Ya to, ora ngerti. Kampung kan nek dirateni ngomong kelancarannya aku langsung medhuk. Ning kene lho aku mau buku-buku ora ngerti bayarane. Nek aku tiba, sing mbok nambahne dite sapa, he? Arep tak kon coba kudune nek aku sing nesu lho, apa kowe malah disini nesu. Piye? Piye? Ala koyo apa wong lanang ki guru nabi kudu diajeni. Heeh. Nek kono aku wong aku cuma blok. Aku iki aku ora aji. Yo wes rasa nangis. Aku ora nangis aku. Yo wes jame wae nakmu. Ora iso dame apa? Oh, ala koyo ayu-ayu dhewe. Juk. Heh? Lho, lha piye? Iya, koyo ayu-ayu dhewe. Ora ngono padha lanange. Klemben roti ya. Biyen saiki. Terus? Nek wis ra pikir yo ben di rumah kok kene Mas. Cepet kan dukungku akeh lho, cepet lho. Enggak masalah. Anak, kau ibu-ibu wong ora tau ngalah kok. Lah iya ngerti. Terus Ora enak, ora wajan, ora sotir. Jange siapa? Ora melok, ora doyan, ora kekil. Iki lho gambarmu nyok. sik. Diralat balanan pisan kas. Lali. Balanan aku lho. Lali aku teko omah timbangane rambut paringi. Bingung aku nek ora diparingi bingung aku kok. Apa? Apa ngene? Sendio Pak. Kowe nyapa foto barang iki ngapa iki? Foto barang iki apa? Musuh gua kok sing kono-kono lho. Lah musuhku kowe wong senakon mesti tini ya. Oh ya bener. Ya wis nek ono iki dene wae. Wis ora kok sak bali. Lah yo apa? Kepiye cek Lah kerja? apa? Iki apa? Ora iso. Wong lanang loro atiku. Loro ki ning dodo wae sampe kau ngisor. Wong lanang nek loro iso tenan kae. Ya Allah, ayo mesti